anyar ora trimo negara wak jaluk Werkudara minggato. Kados pundi kula boten trima srek Pandhawa pamer negara. Negara pamer-pamer sing duwe apik saka negara Wastina. Ora trima sampeyan pripun carane negara Ngamarta kudu jaluk. Kuwaturi sabar sawetawis nuwun. Menika dipun trimah langkung rumiyin benjang kula kang badhe budidaya. Benjang kula badhe ngawontenaken sesukan dadu. Paduka maturi natahaken Ngastina Pandhawa natahaken Ngamarta. Wonten kenek kula sing mainke dadu. Mboten nek Pandhawa badhe kelangan Ngamarta mesti dados regeman panjenengan. Yo yen ana besok tak ngenteni apa. Ayo saiki dhewekke sesukan dadu benjang taun ngaji mawon. Wong menika gayeng pun kersane Pandhawa mukti sekedhap mawon mboten napa-napa. Njemben kula sing baleske monggo wangsul.